menika wujud kelebihan ingkang sangat dipinunjul kagem kita sedaya. Cekak aos inti nika sae runtut basanipun. Matur agung panuwun Bapak Kades ingkang minangka Duta Saraya atur pambagi harja saking ya mengkugati yuniki Bapak Joni Prabowo kaliyan Ibu Santi Widyani. Para tamu sinedahan ingkang tansah kula mulyakaken. Dungkap prastawa gati selajengipun yuniki lengseripun Siat Pojo temanten kakung putri badhe kakirapaken wonten sasana panti pambusanan. Yuniki kirap angka sepisan kirap Kanalendran angrasuk busana kasatriyan. Ya diodo-odo sik di ben untuk sigrak nggih digambuhke ya. Injing bidal gumuruh. Injing bidal gumuruh saking kadang campur sari. Gong ingkang balakusma prapusananira saka ing jalan iding arsa wadang jagat mungup aning sabucaing wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya mampek megolan gunung gabuh kedi kang kabiarsa swaranipun iya ayo Mbak Kiki minangka pangat cucuk lampah pemanuk ing lampah ing kalodhanika kakirapaken Siat Pojo temanten saribit wonten ngarsa para tamu sedaya kirap sepisan nggih kirap Kanalendran angrasuk busana kasatriyan. Kaliyak Kamara Sipa minangka pemanuk ing lampah Mbak Kiki minangka cucuk ing lampah andherekaken ing saripun Dumas Manggala tumuju sasana panenggalipun Siat Pojo temanten saribit
sumba kula ingkang sowan dumugi wayahe mangsa kala kakirapaken kirap Kanalendran Hangraso busana kasatriyan Jero tias sanggole cucuk arep nyeblok urung dienggo joget sanggole sanggul palsu dadi leh nyunduke kurang kenceng para tamu sinedahan adicara kirap Kanalendran Sirat Mojo temanten badhe lukar busana Kanalendran Hangrasuk busana kasatriyan minangka memanuk ing lampah menika juru lampah yo cucuk lampah yo cantang balung yo tukang kirap inggih menika cucuk lampah ingkang kondhang kaluka wonten saindenging Kitha Ngawi Mbak Kiki nderekaken jengkaripun Sirat Mojo temanten sarimpe tumuju sasana pambusanan Rasuk busana Kanalendran Hangrasuk busana kasatriyan gandeng renteng pindane raja sedina ratu sedalu astane ginandeng renteng pindane gula kumepyur pulut datan genggang sarambut ugi kadherekaken Putri Domas Manggalayuda wonten sakwingkingipun Sirat Mojo temanten boten katalumpen yuninggih para pangarsa para pandega lampah sedaya nderek kirap urih regengipun swasana juru sumbaga ingkang samapta ing gati sawega ing diri tansah nderekaken kirapipun Sirat Mojo temanten wonten sakwingkingipun Sirat Mojo temanten tumuju sasana ngayun nggih sasana pambusanan ugi dados paseksen sedaya para tamu ingkang paring puja astawa pujiastuti dumateng Sirat Mojo temanten sarimbit sampun dumugi sasana palereman nggih sasana pambusanan Sirat Mojo kekalih sugeng angadapi pasugatan ingkang katur wujud daharan Karang Taruna Sinoman anggenipun lelados dumateng panjenengan sedaya sabiyantu hajatipun Bapak Joni sekalian garwa Sigrak Sumarak
nggih. Sampun dumugi wayahe mangsa kala sehat waja temanten sampun kakirapaken kirap angka sepisan niki kirap Kanalindran. Menika sampun dumugi sasana pambusanan niki Panti Busana. Lukar busana badhe ngagem busana kasatriyan. Ayo nok iki diaturke lelipur para tamu nembe dahar. Kersanipun regeng swasana nek saged niki mengke kasuwun saderengipun jam 12 tik pun paripurna. Ngaten Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah, aku ki cek bar. Iki dasar menika Karang Tarunane Sengkut gumregut anggenipun Sabiyantu. Hajatipun Bapak Joni lah, Pak Joni lelenggan deglek. Nggih, ketinggal rena ing penggalih kalian ibu iya mesem nggih Bu. Iya. Alhamdulillah. Menika panyengkuyung saking sedaya para tamu, sedaya ingkang rawuh. Doa restunipun hajatipun Bapak Joni menika dinten lancar ning nir ing sambikala. Allahumma amin. Nah, alhamdulillah manteni dasar yo ayu, kakunge yo bagus, tir padha irenge, sir padha senenge. Nah, Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken. Ayo nok diaturke sak lagon. Kangene ati engko tak bawani sik. Ya wis nak. Monggo Mas. Lali janjine. Lali janjine awake dhewe wis tau janji ya nok kaya. Teng pundi nggih? Kula supes kae ning terminal Kertonegoro kae sampean arep ketemu aku ra sida. Tak papak jare njaluk sangu tak sangoni tibake ra amplop tok renek isine. Bablas to. Bablas sangine. Bablas to. Katur lelipur lali janjine. Halo, ya. La. Ya, Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang mangu. Nganti lingsir srengenge ini anak ini aku nunggu kowe. Tak SMS rambalesi yen tak telepon malah kok pateni. Mangkel aku mangkel yen kepethok sliramu mesti tak jiwa. Mangga ini jarene janjane mangga lagi sapa wong sing ora gelap akadong dandan kowe ora teko. Ya. Yo, masih gerak kibote karo kendange. Ayo nak dilanjut. Janjani Yuk. kowe ningali. Ya. Sajak nguci wani mangkel aku mangkel kowe nyanding karo wani tali
sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangun nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe Oper tak SMS rabalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu kudu tak jiwel tak jiwel dhewe lali janji jarene alasane mangga lagi samalan sing ora kenyang kadung dandang kowe ora teko pas kae gak teko ning ndi ana wejane kencan mas lho ngono kuwi lho wis janji mbek aku lho kok kono gak teko Lah, kok marai. gedeng aku ngono kuwi lah piye no angklope kosong kok dadi aku yo liya no ya wis ngumpul kencen nah ya heeh mas yo dilanjut jancane kowe nek ngendi gelagatmu sajak nyubriyani hatiku sung jono kowe kencan karo wanita liya ya Jeh, lali janjine sampun katur mas nggih nika dereng paripurna anggenipun Lukar Busana kasatriyan ayo Mbak Stunggele niki wau saking Mbak Astuti saking Dunggalar terus lajengipun Mbak Rika yo nggih ngrambi diaturke setunggal lagon malih kudu ngadeg ora ngadeg kok amplope tak jaluk hehehe inggih para tamu sugeng nganggedapi pasugatan ingkang katur es pangendak rasa kersanipun lega ing penggalih ayolah sinomane nom-nom nggih sigrak sumarak bantu Bapak Joni ngatur iki apa nok niki diparingi ora Sidorondo mosok neh Mas kae purung Sidorondo kan sik Duh, piye to Mbak anu mas ninggal katresnan ninggal katresnan katur nggih diaturke Mbak Rika saking Kota Ngrambe Hadiningrat
kageser utawi kakirapaken wonten sasana Tan Sri bahagia. Rambu wae aja lali paweliku buka mana kang mas janji-janji kan setia satu tak anteni ganti saelengmu bareng-bareng cinta darah nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya yo inguni tahun nono pinten manut tak enteni ing bojo ing tresno dalan nangko bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali paweliku muga mana kang mas janji-janji aku kan setia satu tak anteni ganti saelengmu Setunggal sampun katur. inggih kagem ngregengaken swasana menika wau Mbak Rika saking Rambi inggih dereng paripurna anggenipun Lukar Busana inggih kalian ngrantu menika kirab angka kalih nggih kirab ingkang terakhir kirab kasatriyan dumateng juru sumbaga mbok bilih sampun paripurna anggenipun gantos busana silat mojo temanten daya-daya kalarapaken wonten sasana payuhan mangke langsung derek lagu kemawon dipun kirapaken kewala nggih cucuk lampahipun daya-daya nggih samapta ing gati sawega ing diri kagem kirapipun silat mojo temanten monggo diaturke setunggal lagon malih Mbak ingkang tengah Mbak Ami saking Gondang Sragen diaturke ngimpi ya Mbak Ami nggih langgam ngimpi nggih kula bawani ya monggo nek kangene ati nggih kula nyuwun ngimpi kok mriku nyuwun kangene ati Nggih, lha wau request jenengan kangen ning ati dereng diaturaken ngoten ta. bawani sik ya Nok Nggih, manut monggo. ya Mas Bagus bagian keyboard tak bawani sik Mas kalih ngerantu menika sirat mojo temanten Lukar Busana Kidung Srinata Kasmara
kon rodok mboten cetha. Manis anggugah ati tapi sinawanging netra suwe-suwe yo Mbah Kung liyer-liyer terus ah. Darmaning lorong branti solae kataman woyo nora ana usada yen ratemu sliramu yukti nimas manit nimas manis nyata kang karya kas marang katur kangening ati semonggo Mbak Ami saking Gundang Sragen. J, boten bukan jenengan, Pak. Wah, aku nek ra ngadeg ora jumeneng ra enak. Iki ora goleki kuwi kok. Goleki liyane. Oh, ngaten. Anu goleki notabon. Aku ini wis bawa ya kono sing terusne kok. Ayo dilanjut. Aja kesuwen lampat tulus tresnaku kira bakal ayu ora roh. Bali bisa sumanding ana ing sisih
cucukipun nggih sampun rawuh, Nggih. larapaken sehat mojo temanten tumuju sasana palenggan. Ayo dilanjut nok ben karo joget cucuke rombonane sanggul awake dhek mau. Nggih nek. Ajak sumpah Ya, ya. ngomong Yuk. aku Yo. kira bisa lahai Ayo, iya. suwe aku beli Ayo. bisa sumanding ana ing sisihmu. Oke Will, cinta nada. Ayo. Mas, apa wis lali sliramu? Nek semono yen dolan karo aku, pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Mas, mumpung saiki ketemu, tak sluwethek lho, Ron. Jogetan tatapangan karo aku, dadi yo tombo kangenmu kangenku, bali eling nalika iku. Terima kasih. Nggih. Menika pamundutan temanten kakung nyuwun lagon caping gunung kalian lintang asmara. Nggih, sak lagon malih, Tang. Diaturke kalian cucuke kersanipun gegojekan. Monggo diaturke. Nggih, nyebar godhong karo sabar sawetara nggih. Diaturke lintang asmara ya. Kalian nenggo fotonipun menika foto keluarga, mbok bilih mengke adicara terakhir bubak kawang. Manis ing ati
adicara gejulan monggo Mas Cuk dipun Nggih, ha. regengaken. Nggih. Sinambi foto keluarga monggo caket Saderengipun, kajian aja temanten. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Pak Dalang, nggih sampenika suwanten dusun Dusun Wates Jati nggih, Pak. Gembol. Jati Gembol. Terus wonten daleme Bapak Joni Prabowo. Bapak Joni Prabowo nggih. Leres. Heeh, sakmenika nikahaken putrinipun Mbak Putrinipun Mbak Retno Galuh Retno Prabawati. Galuh Pragawati nggih. Kalian Mas Kalian Arya Mas- Aula Adestira. Kalian Mas Alan Aura Adistira. Oh nggih, Arya nggih, heeh. Nggih, mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dan cepat punya Amin. momongan Pak Dalang. Amin nggih. ya robbal alamin. Nggih, heeh jan. Ayo nok iki wektone luar wis biasa dungkap jam sekali. 12 mungkin ndang disigrake. Oh nggih, heeh. Cih, kula uluk salam rin wau. Nggih. Dereng nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula napa niku? Dalemipun kula Pak Dalang nggih. Jenengan wau kok kiki kula mboten kiki, Lah, sanes. Lah sinten kok aku mun tangklet jare Kiki ngoten. Sanes nggih, kula Nggih. paling asma Inces Merliana Marwanda nggih. Saking pundi? Kula saking tlatah Dusun Watualang Ngawi. Walah ya tangga dhewe. Tangga dhewe. Jenengan pundi ta? Kula Ngawi Panter Oh, kono ae. panter mriku. Heeh. Nggih, jalan sakmenika disengkuyung rias kondang saking pundi Bapak Dalang? Moa Mua Eka Oh, Mua Sidowaya. Tira saking Sidowaya. Nggih, Mbak Inces. Jan Tira luar Eka. biasa, jos Jos istimewa, mantene jan ayune jan Nggih, rampung. Jos Jis. Jos jis. Nggih, Penyanyine yo hayu ayu sengkuyung kalian apa niki cinta nada. Ah. Jenenge kok ya sadu. Ya, Pak. jenenge kok yo ihi ngono. Lah nggih, Kanggo ihi cinta cinta. barang. Ngene Pinter iki lagi jeneng. opone nek udan ngono malah luwih sadu. Hangat-hangat kuku. Lagi hangat-hangat kuku luar biasa sekali. Nggih. Disengkuyung bersama video syuting napa? Mas e? Video syuting. Nggih. Oh niki menika. niki anu masuk lab ah. Inggih, cap story saking Ngawi. Ngawi. Cap story. Cap story Mas nggih. Oh nggih, heeh. Tanggane dhewe. Tangga dewi. Nggih niki mantane jaler saking pundi? Manten jaler saka ndi ki alamate. Inggih saking Mabang. Oh, Lemah Abang. Nggih, Kecamatan Kedunggalar, Jati Gembol Kedunggalar, tangga nggih, dhewe. Tangga dewi. Kula kinten Nggih. nek luar kota mriko. Mboten tangga dhewe. Nggih, judune cedak. Judune cedak nggih Ah. Jogja Mas nggih. Nggih, Jujuk saja. rezekine ya cedak. Cedak. Wis to, Amin. komplit. Alhamdulillah. Nggih, Ya, heeh. tetepangan riyen jogetan sawetawis. Nggih, heeh. Iki pokoke wis awan ya, Mas. Mangke tasik wonten adicara Oh, bubak tesik sekedap. enten. Nggih. Nggih, sekedap heeh, mawon. sakmenika dumase sekawan, menggolone nggih sekawan nggih. Kula jogetke danten nggih Pak Dalang Nggih. untuk menyikat waktu. Heeh. Ya sini. Heeh, joget ya. Oke, dikasih yang rancak, yang rame. Heeh. Nggih, sareng-sareng mawon. Kasih denok ya. Kasih denok. Agak sini ya, agak sini. Aja bokongi syuting kayak tamu syuting. Madapnya sana, adabnya sana. Ayo. Ayo di obah nih bokongi ya. Tiga. Sayang, ayo joget. Sayangku sing bagus dewe. Kurang apa sing dikarepe. Ojo kuwatir, ngono atiku iso disetir. Tekan aku ora bakal muntir. Ayo joget, gak disangoni wingi.
ingkang badhe foto keluarga nyakalan Janojo temanten samenika. Suara tangisanmu. Ayo Ket. Ora bakal cukuplah tangi. Dompet endah ayumu kaya widodari. Tusen itu entek wulan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Ayo. Iya. Sing tenang, ojo kuwatir. Apa atiku iso disetir. Kapan ora bakal muntir. Bungahku tembus tekan kayangan. Krungu suaramu kono tangisanmu. Ora bakal cukuplah tangi. Sukes endah ayumu kaya widodari. Iso enteke wulan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Oke, Nggih, sampun. kon joget ra gelem, wedoke mulih, we pulang, perempuannya mulang. Mulih. Iki nek gak gelem joget, mulih ayo reokan. Reokan sak pupuh joget balik mulih. Ayo kendangnya Mas. Ayo siji-siji. Sopo sik? Ayo segede sik ndang ayo nek cepet. Ayo Mas cepet. Kene ayo. Ayo. Ndang. Nggih ingkang badhe foto keluarga ingkang dereng cecitran foto citran monggo nyaketkan Janojo temanten. Nggih. Ayo kene. Foto keluarga Tak monggo. jabut sandale cepot ngono bedat. Kalian Mbah Wandi mengke borampe bubaan siap-siap nggih. Yo joget jungkir balik pulang. Arek kopro yo leh. Ayo. Madep rono joget koproe rono. Madep rono lho. Nah. Dicincing katoke cincing. Ayo ndang. Ndang joget. Ayo sitake. Riok kok sapa ora. Wong lanang mosok ora iso riok. Ndang, cincing patake. Kan. Sangune iki lho untuk sangue. Yo sitake. Iso apa ora iki ketoke gak iso iki. Ketoke ra iso iki. Sitok Koyo ya tibake warep mlayu.
Walah, aku arep mbok gendong. Kene nek mbok gendong. Sik up. Piye? Lah awakmu gedhi lho. Ndang kene, ndang. Joget. Piye? Ndang kene nek no kok. Wo cah iki. Yo. Aku dadi manggala ngono kuwi mah. Lah ngangkat domat apa cucuk sakmono gedene. Untung wis kalong gelungane nyeblok. Rugi iki. Kuwi nek rokok Surya Sitok manggalane rugi kuwi. Nggih, Bapak Ibu. Suka parisuka sampun paripurna ingkang pungkasan bubak kawah dhumateng Mbah Wanti. Wekdal sa panggenan kula aturaken sumangga daya-daya mangke cekak es kemawon menika wekdalipun sampun ndungkap dhuwur. Nggih kepareng ubur ampe bubak kawah dipun siapaken menika Mbah Wanti wonten ngajeng enggal paripurna. Nuwun sewu dumateng para pramuladi Bapak Taruna menyapaken meja abur ampe kagem bubakan wonten ing sak ngandhapipun Tarep Agung. Pramila monggo tata persiapan. Lan ugi ingkang kula suwun saksi niku baken utawi penting. Saksi mboten kula sebut salah setunggalipun tiyang sumangga saksi jumlahipun sekawan, aslinipun kalih tapi panjenenganipun ingkang kagungan kajat sekawan. Kula martelaken utawi anglantasaken mugi Gusti tolong ridho ing jabahi ing panjenenganipun Pak Joni. Sumangga tata-tata siap wonten ing sak ngandhapipun Tarep Agung dipun siapaken. Dumateng Mas Pramuladi Pladen Karang Taruna saking Dusun Wates Jati Gembol. Monggo persiapan. Nggih, mawi meja mriki. Tasik dipundhutaken inggih monggo. Mari saderengipun nuwun sewu dumateng para tamu undangan Bapak Ibu. Ampun jengkar rumiyin nakseni anggenipun kagungan kajatnya dumateng Bapak Joni mandubak kersanipun dipun sakseni panjenengan Gusti Allah ngridho ing ijabahe ing panjenengan saged kalaksanan lan kinabulan napa dados panjenenganipun Bapak Joni sekalian Ibu Yani. Nggih makaten kirumin persiapan tata-tata. Nggih kasuwun keluarga caket saking mriki ampun kondur rumiyin kagem pakseksen anggenipun Bapak Joni badhe ngaturaken bubak kawah ingkang dipun pandu kalian Mbah Wanti. Nggih, nyebar godhong kara sabar sawetara untuk keluarga ingkang caket ampun kondur rumiyin. Monggo wonten mriki. Saksi. Monggo mboten napa tua tahu sampeyan ning getak-getak nek kelan kula. Tua tahu. Saksi rumiyin iki kagem mengikuti sri kawinipun panjenengan Pak Joni kersanipun kinabulan kesempatan kalih kanthi sakmenika tahun binjang selamat wilujeng bahya mulya. Sampun nggih, tentrem ya. Saksi tunggal. Sami. Kali. Saksi. Dua. Oh ya. Ini sebenarnya ya. Ya. Berarti teman-teman pun bisa sakit anu kita bisa sakit kalau merasakan itu ikan harus langsung mon tapi lu tahu dukun dia pentingan satu dua tahan dulu
Saya bebas ya. Wakil Satu, dua. Ganti saya boleh. Nggih nuwun sewu. Satu. Dumateng Bapak Ibu dan adik-adik. Pramila dumateng Bapak Joni ing wekdal menika panyuwun pambutan. Saking kula awit kaki temanten mboten saged dipun larapaken sik diperlokaken saking sanak kadang suwuni gambaripun foto. Pramila kula langsung kawruhi anglantasaken ing panyuwunipun Bapak Joni ing wekdal menika kagem panyuwunipun mantu Bubak. Nuwun sewu Pak Saksi, tunggal kali 3 sekawan. Leres dumateng Pak Joni niku putra nomor pinten? Nomor setunggal. Leres nggih? Nomor setunggal. Pramila setunggal menika dumateng Pak Joni. Kagungan kajan niatipun niku mantu Bubak napa nggih Pak Saksi sekawan? Bubak Kawa. Leres Bubak Kawa. Pramila wekdal panyuwunipun Pak Joni nyuwun sedaya pitulungan dumateng kula ing wekdal menika nggih kula lantasaken. Dumateng Pak Joni ing wekdal menika langkung alas gawat maliwat Trilokamaya alat tansah alam gondar gandir. Ing mriku wonten kayu kleput Dewandaru sakandhapipun kayu kleput Dewandaru wonten ringin ke Sekembaran. Awit ketawis ayam ayin kendel sauntawis nyuwun wahyu wiji sejati saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Suci. Pramila suwun Gusti Allah ridhoni wijapana panyuwunipun Pak Joni nyuwun wiji sejati murni. Nuwun sewu dumateng kaki temanten sampun siap napa asdereng nggih kinten iki. Sampun, Mbak. Nek sampun nggih mandhap sauntawis kan medhuk niki. Mandap nggih. Kedah wis soal niki manten kaki tenan enggak kula tak jumleke mawon. Oh, sauntawis kedah. Dumateng Bapak Joni anggenipun kendel sawonten wonten sangandhapipun ringin kembaran wonten Mbok Bakul Sinambiwara langkung ngaturi dumateng Pak Joni. Pak Joni ing panjenengan anggenipun semedi wonten sangandhapipun ringin kurung sekembaran wekdal menika panjenengan sampun pikantuk kanugrahanipun Gusti Kang Maha Suci wiji sejati. Pramila Kumaseta hadi manggolika gegandingan sekalian Bapak Kumarekta cupu manik asta gina gegandingan sekalian Ibu Kumarekta Kumaseta gambuh manunggal sawiji sampun andarbeni dat wiji sejati murni ing panyuwunipun Pak Joni saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang sakmenika sampun dipun keparengaken pikantuk wiji. Kapitanganipun wilangan setunggal candra punanggat angambah Eko Kamandanu pikantuk Duwi Candra punanggat ngambah Duwi Panunggal pikantuk Tri Candra punanggat ngambah Tri Lokamaya alam gawat maliwat-liwat kasebat alam gondar gandir. Nuwun sewu dumateng Pak Pramuladi ingkang Pajimiran nuwun sewu mriki panjenengan pagas panjenengan paringi napa niku anu kalih kesanipun dipununjuk pagas niku kados dipun mangke dipun paringi nggih kalih paling kalih nggih. Kalih nuwun sewu malih. Unjuk anu kendilipun niku dipun napa niku dipun paringi kersanipun mboten bolong rumiyin. Mangke dipun bikak saderengipun dipun bikak. Lah ngeten. Dipun buntet. Ha nggih. Lah paringi. Sabab malih pikantuk Catur Candra punanggat ngambah Catur Handaka Jati. Diyananing saking Prapta Praptiwi bumi banyu geni lan angin lumampah wikantuk Panca Candra punanggat ngambah Panca Sukma Jati lumampah wikantuk
Sabto Candra punang dak ngambah Sabto Sadlogo Jati sedherekipun Sadlogo Jati sampun jangkep ngempal papan panggenanipun piyambak-piyambak ing sakmenika sampun wujud punang jabang bayi pikantuk Sabto Candra punang dak ngambah Sabto Kawasa Jati wis dinaduan Pancandriya amesak sampun bangkit Waloyo Jati Jati temaing Waloyo pikantuk Asta Candra punang dak ngambah Sabdo Gwara Sabdi Gwara Sabdi kala wau manunggal sawiji angenengke Pancandriya papat binurak sahyoyaning sini hanut lak saktinaning Bratajaya nggih Brajawarawana udaring samabda sejati pikantuk Nawa Candra sedasa ari punang dak ngambah Nawa Purna Jati amyak langse Bandala Giri prapting alam padang alam pono lairing si jabang bayi cenger brol saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ketawis wujudanipun si jabang bayi kala wau Pak Lestri ada jawi jangkep gangsal dinten dipun sepekeni lan dipun peparingi jimat asma Galuh nggih Galuh pramila dumateng Bapak Jun sekalian Ibu Yani putra Estri dipun paringi jimat asma Galuh ing wekdal menika sampun akhir diwasa pikantuk jodoh saking putra pepara jimat asma si Bagus Arya ingkang sapunika sampun kawula bayangkarekaken panuwunipun Pak Joni sampun luar ing bana menika anggenipun manggihaken nyuwun kula keguyunan utawi kelantasan mubak kawah kala mugi-mugi Gusti Allah Kerja Jabahe kagem mucal sekerta seketaripun wakilan sengkalanipun dumateng Pak Joni lan satora meneh wonten prameladi tatah 3 kawontenanipun setunggal Gendaka Mulya kaping 2 Gendaka Kencana kaping 3 Darian Kebak Lumbung Selayur kasebat Hokor Kencana saderengipun bika sumangga panjenengan kula aturi istighfar kaping 3 sahadat langsung dipun bika jangkep nomor setunggal kalih 3 sesarengan panjenengan bika dumateng Bapak Joni ingkang sedulur piyambak Gendaka Mulya ini temanten kaki temanten wonten ing tengah Gendaka Kencana dumateng Bapak Saksi wonten ing Jaring Kebak Lumbur Selayur utawi Bokor Kencana sesarengan sumangga istighfar Astagfirullahaladzim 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 lah kalau wabata ila bila ngaji dipun paringi sunduk kali kalpadur sadat kalipah kali asyhadu alla ilaha illallah muhammadur rasulullah la halawata ila bila ngati sesarangan monggo dumateng Pak Saksi kula aturaken setunggal nggih kalih ini teman-teman 3 penyelam bika engkat iya Barang kawan. maknanipun wonten Gendaka Mulya iseng-isengipun sandang utawi pangan sandang ingkang dinten kalawan dalu dipun halami dumateng Pak Joni sekalian Ibu Yani dinten kalawan dalu panggina kalujengan kesarasan sarta kesehatan sandang mugi Gusti Allah ngredeng jabahe anggenipun patur ekonomi rezeki lancar kinabul kesempatan kalaksan rinten dalu nempono rezeki malimpah saking kersanipun Allah Gendaka Kencana sasenipun Mas Picis Mojo Brono Mas Picis Brono ingkang dipun agem kaki temanten nini temanten biar murut kados
ketiban daru moyo-moyo. Jaringan bak lumbung selayur. Bokor kencana isenipun barang kawak. Isenipun barang kawak kalau wau wonten ing dili kawak, jagung kawak, beras kawak. Sak kawak-kawakipun isen-isen jaringan kebak tasik kawak kaki temanten lan nini temantenipun. Mugi dados kaken-kaken ninen-ninen pindho nini lan mintuno. Para mulai panyuwunipun Pak Joni sepindah kagem ucal pekertos-pekertosanipun wagelan sengkalanipun lan mbok menawi Pak Joni kagungan gegebengan pengertosan pengalaman yang sepah sampun kenging dipun gedhok dolaraken para mula panyuwun Pak Joni lantaran kula sampun kalaksanakaken kanthi Gusti Allah ridhoi lan ngijabahi. Dumateng Pak Joni ing wekdal menika sampun kalaksanan kinabolan nggih boten wonten dewa mutenaken jana dan ngutanaken saka bilahe mboten kagungan petang. Pak Joni sampun luwat ing dinten minggu pon ngantos lamin gati ing panjenengan Pak Joni Gusti Allah ridho ngejabahi para saksi inggih nekseni napa ing panyuwunipun Pak Joni lantaran kula. Nuwun sewu dumateng Kendhi. Kendhi menika martelaken dumateng Pak Joni kagem lumampah. Kendhi menika kagem teken kesamanipun basa lantingan munggah gunung medun gunung Pak Joni saged lancar mboten wonten halangan punapa napa tujuan karep saged kalaksanan kina bulan lantaran kula Gusti Allah ridhoi lan ngijabahi Pak Joni. Kendhi tekenipun Pak Joni degan nuwun sewu degan menika Pak Joni sekalian Ibu Yani ini temanten kaki temanten degan menika panjenengan dipun panggil utawa damu sedaya kala wau mboten deg-degan lancar sampai lujeng kabul napa ing panyuwunipun kaki temanten mugi-mugi lolos lulus bagya mulo tentreman selamat lujeng sakmenika ngantos sak laminipun. Nuwun sewu dumateng kaki temanten nuwun langsung panjenengan unjuk raos napa kalih ibu temanten panjenengan unjuk kan di mawon unjuk lah unjuk ngeten niku wonten maknanipun. Sampun, sampun. Raose napa? Kaki temanten. Raosipun arum seger. Arum seger. Panjenengan unjuk malih. Napa raosipun? Unjuk malih. Nggih. Oh, napa berwaya? Napa raosipun? Pedes utawi asin. Teres. Unjuk malih. Tunggal kali. Nggih, munjuk. Monggo dipun unjuk. Sampun. Raosen napa? Aten ora raosipun? Raosipun sepet utawi napa kok? Pesing. Lah pesing. Berarti panjenengan menika mugi Gusti Allah ridhoi ngejabahi sampun pikantuk kanugrahanipun Gusti wiji sejati murni. Nggih, saking ngarsan Gusti Kang Maha Kuwasa dumateng Pak Joni sekalian Ibu Yani matur suwun sanget dumateng putra sampun gegadangan renteng mugi Gusti Allah ridhoi ngejabahi pikantuk wiji sejati murni saking ngarsan Gusti Kang Maha Suci. Panjenengan saksi, panjenengan sekawan, panjenengan saksi nggih mugi-mugi panyuwun Pak Joni sami kalaksanan kina bulan anggenipun kabul kebengan raos piyasun puh kangge kula sampun saged dipun tularaken. Dungane pindah. Nggih. Nuwun sewu, ejane kula nggih kagungan Pak Kyai Sugeng Wibowo. Ning nuwun sewu nggih, kula nggih boten ana napa. Nggih panutup bubakanipun Pak Joni kula kapurekan nglantasaken mugi panjenengan nekseni Gusti Allah ridhoi ngejabahi napa-napa turun dumateng Pak Joni ing wekdal menika luar anggenipun kabon kajat niat mantu bubak sampun kalaksanan lan dina bulan wonten ing dinten Minggu Pon. Panjenengan kula angkat asta kalih dina kula lantasaken mugi Gusti Allah ridhoi ngejabahi. Nuwun sewu angkat asta kalih kersanipun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Allahumma firli wa junubi wa liwalidayya warhamma kama rabbiyani shaghira.
Sohul kacau som dumateng Pak Joni ing dinten Sabtu pon anggih mbayang kali putranipun manggih ni putranipun ewek dalem sani kalaksanaan kina bulan ingkang samenika putra bajeng dipun mantu mbubak kawak mugi Gusti Allah ngridho lan ngijabah nginabulaken lantaran kula sedaya kalawan dalu pikantuk berkah rahmatipun taufik lan hidayah inayahipun pikantuk barokah hayom tentrem bagya mulya panjang umur lumintu rezekinipun Allahumma dedek salamuna samil jamihil wal gulai wal balai wa ala alihi wa barik wa salam la ilaha illallah imanan ilai la ilaha illallah amantu balai wa tasikum la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa alaihi wa salam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la halafata ila bila ila ilngatim Allahumma inna nas'aluka selamatan fitini wa ngabsan sajati wa syatan wilngemi wa rokatan fi araka jeki wa taufatan bal maut wa rahmatan dal maut firkatan badal maut wa ceparkatan badal maut Allahumma ngalawi badal maut wa najata wa nariwa ngam indah hisab rohana hatina fil kasana wa fil hakorti kasana wa hina ngada banar wa hina ngada banar wa hina ngada banar subhana rabbika ngamasibuna alam mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Pramila nuwun sewu dhumateng Bapak Ibu anggen kula matur terlantur-lantur saha kelepatan kekirangan kula sewandi nuwun pangapunten saya kata-katapun panutup akhir kuwasalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridho inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sedaya kemawon ing mriki kula minangka pambiyara ngaturaken agunging panuwun saking Bapak Joni Prabowo kaliyan Ibu Santi Widyani namung ngaturaken matur agunging panuwun atas kerawuhan panjenengan ugi puja astuti dhumateng Sarit Manten Sariwit. Para tamu sinedahan pinutupe atur kula minangka pambiyara ingkang mengendalaken wara saking mua tira eka sidaya ugi sedaya kru panyengkuyung nderekaken matur agunging panuwun mbok pilih wonten kekuranganipun samudayanipun nyuwun jagung pangreksaning sedaya para tamu nderekaken sugeng kundur ngantos dalem sowan-sowan billahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh suwun kawula nuwun.